Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu Dwijo ingkang sinudarsono, para pamirsa ingkang dhah kinurmatan, sarta kanca-kanca ingkang kula tresnani. Ing wekdal menika, monggo sareng-sareng ngaturaken puja saha puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Inggih awit kamirahanipun, kula panjenengan sedaya saged kempal wonten ing adicara pahargian pengetan dinten Kartini. Pengetan dinten Kartini wigatos sanget tumrap kula saha panjenengan sedaya. Raden Ajeng Kartini inggih punika pahlawan Indonesia saking Jawa. Miyos ing Jepara, 21 April 1879. Seto ing Rembang, 13 September 1900. Raden Ajeng Kartini punika pejuang emansipasi wanita Indonesia. Panjenenganipun ingkang sampun ngupadaya supados derajatipun wanita saged sami kalian pria. Raden Ajeng Kartini ibaratipun kados dene sekar ingkang tansah ambabar gondo arum ing bangsa Indonesia. Upaya ingkang dipun tindakaken saged majengipun bangsa Indonesia ingkang kita tresnani. Bapak Ibu saha para kadang ingkang kinurmatan, antawis Ibu Kartini sampun kapundhut ngarsaning Gusti boten ateges purnaning perjuangan. Perjuangan terus dilakoni saengga dinten menika. Sumangga para kadang sami saged nglajengaken gegayuhan tuwin lelebetanipun Raden Ajeng Kartini ingkang luhur punika. Pamong menika ingkang saged kula aturaken. Menawi anggen kula matur boten kalepatan saha salah bawa ingkang kirang pranani penggali panjenengan sedaya. Kula nyuwun agunging pangapunten. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.